Kowe duwe isin wae. Kowe duwe isin? Inggih. Yen kowe duwe isin kudune kowe duwe rasa welas asih. Ning kowe wis koncakan rasa welas asih. Kowe mentolo karo abdimu Bagong. Lah gunane apa kowe duwe isin? Coba aku tak takon karo kowe. Gunane apa kowe duwe isin? Wong kowe tresna asih rasa kamanungsan, kowe dibelani Bagong seprono-sprene wae ora ngrasake dibelani kok. Kowe isih duwe rasa tresna asih ki asihmu nggon ngendi aku tak takon karo kowe. Setan. Ora melek matamu. Wong lanang diwedokke. Ora ana Dewi Werkudara sing ana Raden Werkudara. Saanane waton Werkudara.